Oke, masuk kurungan. Makane sekolah di mana? Niki. Pulau. Gitulah. Gak apa-apa. Dipangan yo pi, aku puten ning telu ya. Jemput ning telu. Si mam sinten? Mampuke. Apa mampuke? Ning telu. Ini gak apa-apa. Wes, Ngombe. Iya. iki tak gua, Mas. Nggih. Mikir. Oke, aku sedua. Satu, dua. Iya, sabar nggih, sikap malih kok. Iya, alhamdulillah dulure teko kabeh ngumpul. Sing entuk saiki ya aja terus suwo, berarti rezekine saiki. Sing entuk kae ya aja seneng. Iki masuk ning YouTube lho iki ya. Izin lho masuk YouTube ini. Oke, semoga panjenengan sedaya pinaringan selamat. Amin. Semangat. Gak tak sebar nih. Nah, oke, terima kasih. Kingko sing entuk door prize. Kingko nek ngambil apa niku hadiahe disuwun joget sedilu. Ini demi memeriahkan kula panjenengan sedaya. Nonton ya. Mbok kok gak ketang megol saiki bokonge gak apa-apa sing penting joget. Dan sedap mari dirantos sedap matur suwun. Cantik. Aduh, dadah.